Lho kok ya sayang kan anakku ya sayang, padha sayange ngono lho. Lho ket mau aku ora diceluk sayang. Iya. Niki kan Mary lho, Pak. Niki kan Mary lho, Pak. Mary aku, Pak. Iya, ngebar iki gentine ken sayang. Ayo. Sowan menyang kutha gedhe. Ya. Kowe soyang sayang itu kira aku obat nyamuk ngono wis. Belas ora dianggap ah. Lah mula kuwi anu bojone ra dijak doan no. Lah ya kuwi to. Dadi iki menganu nduk nih kan. Pripun, Pak? Iki dalang 2000-an wong 8 iki, kan dalang kabeh. Mangkat ka Wonogiri, ka Solo, ka Pacitan, Ponorogo. Ngono iki ra nek sing ngejak bojo, sing ngejak aku tok. Dadi iki pancen bocah iki pancen ora nek sing setia karo istrinya. Yang setia adalah hanya saya karena hanya Bu Kesi yang kuajak ke sini.